Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin Pon tanggal 2 Maret taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Praweta ngajak kita bebarengan maca saka kitab Ibrani 3 ayat 1 tekan 6 kanthi jejer setya ngayahi pegawean. Ibrani 3 ayat 1 tekan 6 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994 kawaca ayat 2. Gusti Yesus kuwi setya marang Gusti Allah kang wis miji panjenengane ngayahi pegawean kuwi. Kaya dene Nabi Musa mbiyen iya setya ing pegaweane kanggo umate Allah kabeh. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para sederek ana werna-werna pegawean sing ditindakake ing urip bebarengan. Wong tani, nelayan utawa dagang iku klebu pegawean sing bebas. Ora duwe bendara sing ngawasi pegaweane. Menawa pengin leren prei dhisik ora perlu njaluk izin sapa-sapa. Beda karo sing dines ana kantor, sekolah, puskesmas, duwe kewajiban ngisi absen saben dina. Bisane prei menawa oleh cuti, iku wae kudu izin dhisik karo atasane. Priyayi sing nyambut gawe kantoran kerep diwawas luwih mulya tinimbang tani utawa wong dagang. Kamangka nyambut gawe kantoran iku sejatine diereh kudu mlebu kantor manut karo atasan. Apa maneh menawa pegawe negeri tegese dadi abdine negara, ngabdi marang masyarakat. Jane luwih merdeka gawe usaha dhewe kaya dene tani utawa dagang. Kewajibane mung marang awake dhewe. Para kang ngasta kalungguhan ing urip bebarengan iku sanggane luwih abot. Amarga sing diladeni wong akeh. Nanging saiki malah kuwalik. Kaya-kaya para pejabat iku sing kudu diladeni. Diwenehi fasilitas linuwih kanggo nyambut gawe lan uga kanggo panguripane patinan sak kulawargane. Kamangka sejatine ateke iku abdine masyarakat. Abdi iku tegese batur sing kudu ngladeni. Para sederek Gusti Yesus lan Nabi Musa dadi tulodo anggone setya ngayahi pegawean peparinge Gusti Allah. Dudu kanggo kapentingane dhewe nanging kanggo kawilujengan lan karaharjan umat kagungane Gusti. Malah Gusti Yesus sedya nglampahi kasangsaran lan seda sinalib minangka kurban panebus kanggo dosane manungsa. Mangkono uga Nabi Musa ora bisa mlebu ing tanah perjanji. Mung bisa nyawang saka gunung Nebo, papan panggonane sedo. Para sederek setya ngayahi pegawean iku amarga ngantepi. Menawa pegawean iku dawuh timbalan peparinge Gusti, kang kudu diupaya sakjroning urip. Ora mung pegawean supaya oleh upah utawa gaji kanggo urip sak kulawarga, nanging kaaturake ing ngarsane Gusti. Awit bondo lan pangkat bakal sirna. Nanging kamulyaning urip kang nglampahi dawuh timbalane Gusti iku bakal langgeng sak lawase. Amin. Para sederek tuntunan nyuraos. Monggo katuran ngraos-ngraosaken menapa pegawean kita sampun dadi cara ngaturake urip minangka pisungsung katur kunjuk ing ngarsane Gusti. Lan kados pundi supaya pegawean kita bisa dadi wujud
anggen kita setya marang Gusti Allah. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, kawula nyuwunaken berkah para warganing pasamuan bisa mbabarake urip kang setya marang Gusti ing pegawean kang dipun ayahi wanci menika. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan batinan. Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.